Mas Arya Kadeka. Singkat jalukan Mas, kita wong loro kudu bareng terima, yang kono kudu bareng seuyunan Kang Mas. iku harapan Bang Kakang Raja sumping aja Tak kerongokaken saya. Raja Kakang pengen ngomong sumping aja Terang-terangan manggakan Mas. Dure gunung Kakang panjang Paji ambas segara Kakang diwati terusane cintane Kakang sayange Kakang orang kanggo dolanan tadi temenan Kang Mas. sumpah Ora bakal kanggo dolanan, apa gunanya kanggo dolanan aja bohong ya Kang Mas. apa Senajan wong lanang pirang-pirangan ada cintane seneng mung cuma sayang, sayangnya seneng cintane seneng orang kanggo dolanan. dihormati Raja Siapa sih Mas? Neng dia gua mojo Juragan Komitmen, Juragan Komitmen, Juragan Komitmen, Juragan Komitmen, kanggo Juragan papak-papak Komitmen. kanggo Sinten konser Mamai Tarsila, sing Dharma Samit Mamai Tarsila. Nok Intan, Nok Intan, Nok Intan, Nok Intan. Najan mangan karo segalan unyang, sing penting wong loro bareng nerima. Pun jalukane kula Kang Mas. sayang gono Nok Intan, Mamai Carsila, Mamai Carsila, Mamai Carsila, Mamai Carsila, Mamai Carsila. akan janji yen mengko dadi siji bakal setia Apa sih? digawe lanang Aja lo gawe larang. Senajan wong lanang pirang-pirang Akeh Raja cintane seneng mung cuma sayang, sayangnya seneng cintane seneng ora kanggo dolanan. Mama Intan, Mama Cersila, itu ya nang wadah Mama Cersila, Mama Cersila. aku ente production semangat semangat selalu Banget bahagia diri kaula ketunggon karo sampean dina kieu bunga sing langka padan matur kesuwun Raja najan mangan karo
bakal terjadi. Apa kan? Ada sulayan yang janji nih. Ora bakal kan mas. Kayak kono. Kula bakal setia karo sampean janji kan mas. Akang janji Apa jen? yen mengko dadi siji bakal setia digawe larang. Lamun bohong priwe? Macan wong lanang pirang-pirang cinta lesno kanggo sampeyan sayangnya seneng cintane seneng orang kanggo dolanan. Sepisan maneh Apa sih mas? duregu akan terjadi ambang segara akan liwat Oh iya